iku mau. Alah wes. Apa? Wes kowe nyatarkan aku kok. Ambek aku metu ngendi-endi. Alah, metu kuping, metu bun-bunan. Aku urung krasa iki. Urung krasa ya gulungane nggon gamelan kono. Kowe iki ra mesake aku kok. Iki lho ambek aku rungokno. Lah yo ngene iki kok. Kowe bau nom. Kowe ora perkara bau nom. Aku sering olahraga. Ngono iki kok teko omah ki putuku ki malah leh. Kowe mu apik lho Mbah jogete Mbah. Ane ngambek kamu teko ndi-ndi Mbah. Iki nontone bocah iki kemekelene nganti ora genah ning kok teko omah aku disengeni. Ya ora apa-apa. Wis jogete alon-alon Mbah ngono. Lah ya saking wong kowe iki wong tuwa jogete polahmu kakean. Jogete sing ndang ngono tok. Aku ya iso tak ting entah tak ting entah tak dut tak. Nah ngono. Ting tak entak ndang dut ini iso aku yo kan. Kok ana kok joget kok ngene. Wong joget yo reyok yo ngene. Kowe sigrak pas kowe isih enom. Mula kowe jogete iki yo sing aja lah. Ya to. Wis. Aku samarku lek semaput. Iki aku ning ngene iki rak mung ngibur cah kok Makassar kuwi to. Kok Makassar iki Ya mau. cah kok Makassar kuwi sing Iki mau reyokan linggo klesot kuwi. Digawe lagu. Kayak lagu. Ngono. Lagune apa kowe? Ya manut ngisor. Manut ngisor kuwi Sik age entuk dum-duman apa engko kayak gambir sawit ya ora mudeng. Lho, jenenge manut ki ya digawe apa-apa gelem. Kuwi. Alah. Kuwi sing tak SMS rambalesi. Apa kuwi? Oh, lali janjine. Kowe iki iso ora? Kuwi lho lagune yen tak telepon malah mbok petani. Yen tak telepon malah mbok pateni. Lah iya karo petan kuwi. Jaluk ki sing iso-iso wae Lah ya iso kuwi. ditampa. Kuwi iso ditampa. Ora iso ditampa ya piye? Wong kuwi ya lagu tenar. Apa Joko Tingkir? Hey! Dina minggu sing tak tunggu kowe kan tawang mangu
rambalesi yen tak telpon malah mbok pateni angkel aku mangke yen kepethuk pipimu terus tak ciwel lali janjine rasane aku ngeliat teko jane kowe nang ngendi hatimu saja nyubriani tikusu jono kowe pancen karo wanita liya kowe ngajak neng kawang mangu serang ngene Solo aku mangkel yen kepethuk pipimu terus tak ciwel lali janjine ane alasane late wong ora telo ngatau nanti jane kowe nang ngendi mu saja nyubriani sujono kowe kencan karo priya liya iki mu lagu apa lali janjine lho nek lalen ki ora usah janji-janji jeneng lagu kok. Ya neh ngono. Kowe ngerti sing nyiptake ra? Sapa? Heh? Sapa sing nyipta? Narto Sabdo. Kok Narto Sabdo? Ngawur. Kowe ngerti apa ora kok? Mbuh. Ora ngerti mbok wis. Kayak menawa? Wis lagune ra apal sing nyipta. Apal aku anggere lagu iki apa sih tak apa? Yen tak SMS rambalesi. Yen tak telepon malah mbok pateni. Mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu terus tak ciwel ya aku sing seneng kuwi ciwel Terus Terus kerapal ayo neh ya kowe sing njaluk aku mau njaluk janjine lek kowe sing klasik monggo klasik ki apa to ha uyon-uyon apa ora ana gendeng kok uyon-uyonan iki uyon-uyonan apa kowe sing klasik tenan. Lah kowe njaluk klasik modern enek iso. Klasik modern ki apa? Kowe njaluk klasik iso, modern iso. Lagu modern ngono. Modern. Kuwi enek iso. Apa contone? Aku ora mudeng lho iki. Joko Tingkir lho. Alah. Joko Tingkir ngombe dawet. Sing dipikir marai mumet. Apali ya kuwi tok to? Heeh. Timbane mung kuwi tok wis rasah. Lah kono kowe njaluk sing tuwa genti. Enggak klasik. Klasik. Ora enek judule klasik iki. Tegese sing klasik lho wis ditintingi kowe arep bawa apa arep bawa ki kowe kok iso
bawa gending lho. Ora. Nek aku ki Alex. Wah, Alexandro. kaya ngono kok colek iki lek colek apa? Alex. Alex. Alex nganggo S. Alex. Iki dikelasike ya. Heeh. Iki penciptane penjane Kanjeng Sunan Kalijaga. Oh, alah. Apa kuwi? Apa kuwi? Coba Lir-lir. Ki yo nggone Sunan Kalijaga. apal kowe. Kuwi lagu cilik aku. Piye jajan? Saking aku jek cilik nyanyi lir-lir gede saiki lali. Mergo ora tau tak nyanyekke. Oh, alah. Nggo Bu ilir-ilir. Lir-lir. Lir-lir penek ngopi. Itu kuwi ta? Kudu. Lir-lir lir. Dur. Oh. Sumilir tak ijo royo-royo tak sanggup temanten anyar angon Benek noblindeng kuwi lu-nyulu nyupenekno kanggo mbasuh dodotira dodotira sumileka ing inggih kok mangko sore bulane kumpung jembah kalangane klasik mat laras. surah Yo. Lho, iki kabeh tetembangan ki ana werdine. Dadi werdine ora mung waton nembang nembang, ora mung waton ngripta. Dadi sak lagu ya ta. Sak Sak lare gending. kuwi ana werdine. Sing iki ya ana werdine neh, ngisore ana werdine, dhewe-dhewe werdine. Ning karepe padha. oh Nek dirut rasa iso ngrasakake. Lah, mula wong Jawa nek mau dijiwit aja sok jiwit. ngampleng Heh? rajulit ngampleng Senane iki mau lir-ilir lir-ilir. Saikine wis diurat-arit. diurat-arit Iki Lho, karangane kok sik diurat-arit piye tegese gendinge iki lho. Iki karangane Genti Suwargine Yang Nartasabda. Lagune Kelinci Ucul. ngalor ngidul Alah ora usah bawa langsung wae. tepung gelang arep bawa kok mbok seneni Alah. sirku ki yo ben kaya role ngono kae bawa iso bawa bek meno aku iso bawa kok mundak dadi adipati Adipati endi? Adipati endi? Gunung Kemukus sing ngono Wis, enek alah. Enggak, Mas. dibawani yo ora Ora apa-apa sah. Iki wis jam 3:30 kok. ngubengi kutha karo pas blas Ditata to. lah nggih iso Ayo. lepas ora ki mau Ayo. ngubengi kutha sateruse ning desa-desa Yo. mergo aku anggoleki sing tak tresnani kelinci ucul lunga mangetan
dosaku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku bali ning Semarang klinciku uwun ana kandang la jebulane krusak-krusu keburu nafsu montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting wah waduh Kimu kelinci ucul. Kelinci ucul. Kabeh iki anggere nganggo klasik. Iki ya nggo nemu surasa. lah iya aku ya iso ki mau kelinci ucul ya Ngono kabeh iki saiki tak kakek itu. Kakek. Mesake. Wah. Ya digawa sik. Panjenengan niku dadoske bingung e. Kok bisa? Gek mlebu alas, mlebu guwa, munggah gunung, medhun jurang. Kula leh nunggoni niku wah ameng-ameng. Kula mung ndedonga e muga-muga renek alangan iso kejangkah apa sing disedya kula niku ngoten lho. Bot-bote wong tanggung jawab. Apa meneh aku dadi punggawaning negara. Mongko negara Sukodana kuwi lagi nandhang pagebluk. Esuk lara sore temekaning pati semono uga kosok balene. Mongko aku kudu kupadi tumbaling negara. Ya senajan to abot dikaya ngapa jenenge jejibahan dimen ayem lan tentrem kawula ing Sukodana. Wah. Ning tenan kula percaya kok. Piyayi yen kula panjenengan ujan rasa tanggung jawabe gedhe tenan. Iso dienggo tepa tuladaning kabeh Sentana Nayaka, mudhuning kabeh para kawula. Niku tenan enten kaya jenengan iki genep papat Sukodana niku kula kinten tentreme nganggo banget niku. Aja kaya ngono, Sleng. Aku go menungsa lumrah. Kala mangsane aku kedunungan lali lan luput. Sak menika prayoginipun. Ayo digelak lakune sowan ana ngarsa dalan. Kowe gawa. Oh. Iki to. Iki Oh. ora. Ayo. Monggo. Ki opo iki? Ayo kono iki kok